mrengati miyasa Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang kokasan ingkang maroto para manungsa ingkang meta kita supaya ngadoi dosa di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia jangan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk surga ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawe dari pangeran yo prokonco ngawaruwono rukune Islam yo iku lima syahadat loro rukun kasiji disuwa sira kalawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telu bayar zakat ping pat poso bulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa bergiatlah perkumpulan ini Ramadan jangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu. Tinggi gunung ya nona kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali sarang kurung ya nona di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mendong menjahit sarung benangnya ikal jarumnya putung hatian putung sapa sing ganti ngawaruwono pemuda Jawi nama Islami agami Islam yang nona sudahlah terang asal dawe dari pangeran yo prokonco ngawaruwono rukune Islam yo iku 5 syahadat loro rukun kasiji bisuwa sira kalawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping talune bayar zakat kaping poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa do elingo
yen raposo uripe bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya ngelingono yen wis manggon ning pandoso wis ra ono sing malasi sapa-sapa aja coba malaikat kang tumeka oleh teko toto arep goto dino kiamat dino kang gekirisi langit pedet lintang kono bumi samudrane umbal muntrat dadi siji gunung ngancur lapor bumi diganti nyuwun kula ing Allah sifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman salabare sakarat lan terus mati nuli pendem ning kuburan takoni aranipun kang takon mungkar lan nakir lamun wong bisa lewatike lamun wong bisa jawab kang sampurna uga nuli ngamal bagus iku teko lan bagus ngungkuli para piyai kuburane dina-dina teteputi kuburane malah ana jandelane bisa padang kasorotan suwargane lamun wong ditakoni megah-megah pertakone malaikat gedap-gedap ngrasa dosa ning kuburan mrabas welas nuli koto malaikat ganti amblas malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku bakal jepret mongko nuli ngamal Allah iku teko lamun teko si mayat rasa cilaka umat Islam menyat kabeh saking kubur warna-warna tangise wong saking kubur sebab teko rupa uang luwe irang cundang irang ngui arang rambut gembel mata mirek mampu bangar mongko uang urep mampu mesti kelengar galatawa kencang raja macama dikon lunga ora kelamalan nyedak aku agak yen kon tundung saka kene aku wis rasane banget ono kene aku miyen ono donya kok namani waktu
iki welas nganti tunggoni ari kala Kanjeng Nabi tenasowani pasiksane marang wong kang padha ngerti gawa banyu ana gelas luwe bening kenake marang wong kang padha eling. Kembang acara loh sudah ada jepit. Nah, ini. kertas yang lama. Kembang cerah di buah-buah. Kembang cerah di buah-buah. Ojo cerah yang cerah mangkona kupak. Ojo cerah yang cerah mangkona kupak. Kembang koro isine songo. Kembang koro isine songo. Ojo ngololo milolo pemuda demo. Ojo ngololo milolo pemuda demo. Kembang cero di sunda-sunda. Kembang cero di sunda-sunda. Ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tawehi. Ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tawehi. Kembang merah isinya 8. Kembang merah isinya 8. Pemuda dusun kali tengah deret dawuhe pangeran. Pemuda dusun kali tengah deret dawuhe pangeran. Kembang jambu sadampal isine telu. Kembang jambu sadampal isine telu.
padha mesem guyu yen seneng melu aku padha mesem guyu yen seneng melu aku ora dadi ngopo najan rupa ora dadi ngopo najan rupa antenono dhisik yen wis nganggo sandang resik antenono dhisik yen wis nganggo sandang resik kembang trimo isine limo kembang trimo isine limo pemuda topeng muda derek dawuhe pangeran pemuda topeng muda derek dawuhe pangeran kados sampun cekap lagu-lagu kula kados sampun cekap lagu-lagu kula menawi lepat nyuwun kenging pangaksama menawi lepat nyuwun kenging pangaksama Ono ya. Ora ono.
besok kapan oleh mamaku asupan sarung pada lompat. Besok apa ya masuk mulai membantu Atsuma sarung